Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
Paduka Angger anak Prabu Bima Narakasura miji abdi Paduka kula pun patih Pandhagnara mulane sampeyan adoh kawi tetap ndak rakake nadyan to iki dudu dina paslakan nanging ing sedya imbal wacana lawan jengandika patihku uga pepundhen kawit tinemu tuwa sampeyan katimbang Bima Narakasura inggih. Menawi kados wonten namung sedika Kisna Kendhawu monggo nggih anak Prabu ing dalu Amedhar Sabda kula wengen dados wigatosipun dene benten kaliyan padatan anggen Paduka nimbali abdi Paduka kepatihan kula pun Pandhagnara aman. Waktu dina iki aku duweni gegayuhan. Dina iki panjenengan ingsun Prabu Sutejaya Bima Narakasura karbe gegayuhan nanging gegayuhanku iki mengko tangeh kawujud yen tan ana panyengkuyunge sampeyan paman pantih apa dene Setana negara Trajumbar. Gegayuhan Paduka monggo aku kepengin sambut susilaning akrama maneh. Lho. Kok luwih? Jagat sampun banyak sendi. Paduka jumeneng Nalindra Gunaka Wadimba Dendha wonten negari Trajutrisna mongko sampun gadah garwa Prameswari inggih nika Gusti kula Ayu Dewi Agrawati. Nadyan to panjenengan ingsun wis karbe garwa Prameswari ya kuwi garwan ingsun Ayu Agrawati. Nanging sampeyan ora ngrasake kaya sing tak rasake. Lha nipun kados pundi? Wiwit daum biyen nganti sakyahene anggonku jejodohan anggonku beblayan kawan Agrawati ora bisa atur Agrawati ora gelem tak jejaki belas boten belas ora gelem koyo ngene rasane piye kok wajib wong jejodohan kuwi wajib wanita kudu leladi anut saktataning garwa lagi marang guru lagi nanging kasinandang Prabu Suteja tiba masa balen ora jumpuh lan ora cocok marang kasunyatane anggonku dadi Nalindra Agung. Mulawan waktu dina iki gelem ora gelem sampeyan kudu nyenguyung sing dadi kentek lan gegayuhanku nggon kowe iki bakal palakrama maneh. Inggih boten langkung ngestaken dawuh namung kula nyuwun dawuh ingkang Paduka gayuh mriku menawi widodari menika anakipun dewa sinten saking kahyangan pundi wawisipun sinten menawi raja putri saking negari pundi
sesilihipun sinten menawi anak pandita saking Praban pundi namine Endang sinten awan jumbuh kelawan pekabaran kang wis bebasan ngebati jagat yen to kalungguhan iki ana wanita kang tan perbeda kaya widodari biyo dedek ora keliwat gedene awak ya ora keliwat batuke nono pakulitane ireng manis lambene abang rambutnya dawa ireng ora pinulas paman biyo mereka sinten ya sing dadi talining jiwaku sing dadi kantaning atiku sing ndak sebut ing ngarepe mau ora ana liya bocah sangka Pertapan Cakrawala anake pandhita kang mangasrama ing kono kang parabegawan Dewa Kartika namine Endang Kencana Swimawan. Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margalanan Warayang naminipun pun Endang Kencana Resmi bener sing dadi sabda jenengipun Paman Pacadara Rena pantrane wengi ora jenjem ora jenah atiku yen dolan ora krasa kepenak mubah musik ora krasa kepenak katon wewayangane ya kuwi Endang Kencana Resmi anake pandhita ing Pertapan Cakrawala. Mula mawon kaya kang dak dawuhake ngarep gelem ora gelem sengkuyungan gegayuhane Ingsun Prabu Bama mawon. Inggih mboten langkung istaken dawuh reklampen bungkak kipul tutno laku jan Prabu mawon. Sigroman oh kumingal Gusti
Aminji abdi paduka kula Wilwana inundhat kersaning Gusti sing anggelar jagat yen to Prabu Boma kuwi kaparingan dening dewa wujude titian Garuda kang bisa kandha ora beda manungsa kuwi manuk ning beda karo manuk liyane manuk liyane cilik kuwi manuk sing gedhe yen ketablak lan muwa kitab-kitab keparingipun paduka sinuwun ingsun supaya rancak anggonku lumaku marang pertapan Cakrawala ingsun jelitih pikirmu ya Wilwana inggih ngestaken dawuh ta semuris eko ambali titinyani kondo kami Trisanya Purnama Sidi Gilar-gilar aneng latar Milang lintang Bima Sakti
Mel sadurika Gus Ndara kula satriya plangka wakti Ndara kula sangat bagus Raden Abimanyu sareng kula sowan wonten Nyabyantara andika Ndara kula sangat bagus napa mripat kula niki sing rada ngawur napa pandulu kula niki sing ora cetha kok beda temen kalih padatan adat lumpia sampeyan niku nek baratus niku gresek baratus kok kulu basa baratus kok gresek Dumagus tumungkak Kyai kok tumungkak Gus Ndara kula sangat bagus Ndara kula angka wijaya yen ana perkara nggo dirembuk ana gayan nggo padha ditindakake enten apa iki ngertos-ngertos kok ngrangkul kula cetha lan genah sanget yen paduka niku ribet penggalihipun sing sampeyan pikir niku napa Gus sing sampeyan penggalih niku napa Semar pripun yo mung jandika kan bisa paring lepadang marang lakon iki sing sampeyan pikir kembang awatu jari Sambiwara kang wis tinampa dening para kadang Kanoman Pandhawa kadangku ing Megamalang Kyai Sanggene Bakta Sambut Susilaning Agama kabar santer kang gak tampa kang ginayuh putri sangka Pertapan Cakrawala anake pandhita kang peparab Begawan Dewa Kartika mongko Semar kabar sumebar yen to akeh kang ngayunake sesithik kang ngungkurake melang-melang rasaku marang gayuhan kadangku ing Megamalang Kyai Sanggeni yen to sabar tanpa karya apa ra jeneng ngebyuki bebanger lawan keluarga Agung Amarta Semar sampeyan iku garwepan napa sedaya kabeh iku iso ditampa kabeh iku iso diukur Menggaring tonto jenah rasane dhisik bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap hakon neret bentanging sang mawet kantu sabarang kadru moyang ayu manungsa dititahke wonten alam bebrayan iki mboten malas niku bentuke piye kahanane apa arep wong pangkat derajat wong kemul bondo donya basan saben dina iso labur madu arep wong niku bagus arep wong niku elek niku sedaya
mesti nampa pacoban awit ing alam donya niki anane mung pacoban lan mung pendadaran pancen sandane manungsa titah niku nggih wonten niku ora mawas niku napa derajate napa kasugihane sapira wong bagus wong ayu wong sugih bondo wong larang lan sapanunggalane niku mesti nampa pacoban nampa pandadaran manungsa yen tanpa lakon manungsa yen tanpa pacoban iku tegese manungsa niku wis mati Gus kula jarwani iki Ben para Pandhawa wiwit kuncung nganti tekan belung paribasane niku kados boten kirang kathah anggenipun nandhang asangsaya ing asosaran kados boten kirang kathah anggenipun nandhang lara nanging kok sawansunipun niku minangka pandhakaring laku matur sedaya linambaran rasa ikhlas lair tusing batin jroning rasa tansah sungkem lan sambung rasa nesaning Gusti sing nyipta jagat lelakon kang kaya mangkono niku minangka pitukon badhe manggih kamulyan jati sesambungan kalian gayuanipun ndara kula wisangen nadyanto ingkang ngayunaken bocah Cakrawala niku kathah yen to pancen iku dadi jodhone ndara kuwi sangen mesti ora kurang dalan Lelakiwan ingkang sasongko gumenyang
gorming puri mangkin tanpa siring mangreng gorming puri mangkin tanpa siring mangreng gorming puri mangkin tanpa siring alepik kang omah maslir ngorobring langit Pitana narbuka wiwaraning kandha sinartan pangesthi luhuring kagunang lan hangesti marang boncaraning bebrayan miwiti lakon saratri kabiji saking Sarat Mahabharata inggih jagating wayang Kurawa ingkang dayane maweh pemadang labeting ngriku sinung piwulang lan pralamban palupi tengakusan Purwa wis ngarani dilaran kuno kawiwitan wali songo nulya katedhak dening para pujangga yen menika dadi tuladha yen to watang asura sanadyan pinayungan Bathara Kala yen to hambek Candala ora den dicayekti bakal sirna dening radaning Darmaskuti
Ringgit purwa ginelar ngurung popo lakoning janmo pramila pemasrening imbo isining jagat gelar kang pinantangin badhe tawang nirodha lan awang-awang tebok KSD minangka bumi bencong ingkang hanayekti menika pasemon laguning Surya Candra lan Kartika gending kang munyung gambarake swasana bungah lawan susah Umeng kayon pasmon gantine mangsa inggih patenem cabang timur patut sanga ndungkap dewasa patut mayura sasmita suning yuswa Hanya mangsa Palguna Windawati Iwang Pratangga pinanjeluring Pandhawa inggih sasana sewaka ingkang minangka pambukaning carita Gumraring Raja Ngamarta ya Raja Batara Ngawarsa ya Indra Prasta ya sinebat kraton Cintapura lan sinten Sang Sri Narpati kang minangka Samsa Agung wenang hambat prata luhur yen diwisana pelahane dewi yen dewa awisik pandhita parap ratu menang haji julung Sang Nata jejuluk Sang Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Dharmaraja ya Sang Dharmawangsa ya Sang Dharmaputra Lonjari sajuga Sang Buminata lenggasine waganing Sitinggil lenggaman kursi kamraben sesemet abet wani sinduro pinebatan laring mayura kanan abet bering kongas gandani ronata ngadyo praktek pangoraan sirna kamanung saniyayah Sang Hyang Bathara Darma Angijolanta Wasi tentang yang ketinggal jumeneng bergagah kaya lintang Bima Sekti linggih menika kadang manenggak Pandhawa anyadya ing nunggul pawenang kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena Kusuma Dilaga Ganda Wakstratmaja ya Sang Jagal Abilawa tatanganten nampi swanipun ingkang rayi sadra ing Madukara ing Madukanda kekasih Raden Pamadya ya Raden Permadi ya Sang Kunggawali ya Raden Janaka tatanganten pasibanipun Satya Kembar kang raying Bumi Tawu lan sawu sejajar Raden Nangkula lan Sadewa dangun dereng wonten tengara badhe gawing sabda katumpa Orang jroning pasrakan mulat rawuh ingkang bobeng Sukalima Sang Pandhita Limu pating kawruh lan ngelmu kondang dadi gurune Pandhawa lan Kurawa pemarap Dahiwaing Durna ya Reksi Kubayana kandha denggali Sang Nata Prabu Puntadewa sigra manem Brama Dumateng tamagung ing ngagya sumewa walik pelok batin ing swasana
sembah yang ulun kapura sang kapura sang para bareng sahanamikang nikatan sidin tasih malih koko salebut limbang leleno leleno tanpa kamin mengusang yang utama aku sang nalika nira sanar pati lampah ira
Langsung sepuluh hangat diluwih muga Gusti kang Maha Kawasa tansah paring pengayoman marang panjenengan ingsun nuwun Rama Premban ing Sukalima dereng daeng rawuh paduka Bapa Guru putra paduka kula pun Puntadewa Rama Premban ngaturaken pasegahan panakrami Prembagi kunjuk wonten sahandhap padha jengandika Bapa Premban Durna ingkang katemben rawuh kawula nuwun nggih nggih dateng kadhat-kadha kalingga merda sepana kamripun padu panggil anak Prabu Darma Kusuma ingkang lumentah Bapak Sukalima kasadhong pangan kula kalih kapeteking panaja kuwaluking jangga lumebering pemangkon amalah ana ora daging kayuanan boten langkung nggih Pudyastunipun teng Bapa ing Sukalima mugi kunjuk wonten ngarsa ndika anggir anak Prabu Puntadewa. Kawula nuwun inggih Rama Premban Gurawalaning pangdikula kakung diwonten mustaka dados jimat. Paring pangestunipun jengandika Bapa Guru ing Sukalima Rama Premban mugi den kaprayogaken anggenipun pinarak Bapa Premban. Oh inggih sampun boten kirang sekeca. Sawanipun teng Bapa Sukalima ngabyantra wonten ngarsa ndika anggir anak Prabu Darma Kusuma. Durna bapakku, Durna guruku, basaku tampanana. Durna guruku. Nene sumorante. Kok neng gumpul wana dadi alas-alas dadi mana? Wana dadi alas-alas dadi mana? Wana dadi alas-alas dadi mana? Wis nak kompo anakku sing tak domo anakku sing tak golo-golo. Karo Kundara. Sira ngaturake panabekti marangipun Bapa Sukalima, pangendhadake bombong jroning nala teng Bapa Sukalima. Bapakmu Sukalima nggih. Pangestunipun Bapa margake Tampanana ya nggih. Bratasena, Tampanana Bratasena. Iya. Dagem dadung stika ngimbono santosaning budiku Durna guruku. Oh iya, piye kabare piye? Kasatra nunggul mawon nang piye kabare? Kabeh rakya padha slamet. Kabeh rakya padha slamet. Slamet ora melu. Yo. Wong aku ngono kuwi karepku. Raharja, karepku Raharja ngono. Wah, Harja lunga. Bocah iki malah wong tuwa kok nggih dolanan. Ya wis ngono wae kabeh padha waras. Wah, manggih kawitan ora ono sawiji alaket. Syukur nek isih syukur. Piye? Kepiye nggonmu ngreksa lan ngrumet ya kuwi peparing ingkang Bapa Sukalima. Monggo nalika biyen nalika jaman nom-nomamu
saka nganggo pegoro kalawan pun bopeng Sukalima ana pamiyatan Sukalima akeh ngelmu akeh kamruh kang mbak sok blaga banyu kencang ora tiba-tiba pun bopo anggone weleh lawan anakku ya sing tak golo-golo ya Bima ya Sena ya si Jagal Biru ya kowe piye jimat-jimat si Koromat jimatku piye si Koromat paling apa iya kabeh wis tak isi tak rumah kanthi permati syukur bagi saya syukur merah delima sing merah delima merah delima iya isi tak rumah syukur bagi saya syukur bagi saya pring petok iya isi tak rumah syukur kol buntet kol buntet oleh-oleh bapak saka mbahe nglangi biyen apa sing tak pariki ya mung kowe gedhe dayane iki sing hormat ora yo dhisik syukur nek saya syukur ya syukur nek sing ora ngilang-ilangke marang gurumu nggone paring dedana paring bebungah lawan kowe isih mulyake marang Bapak Agung Sukalima isih kok iso hormat paringi bapak kanthi hormati Sena Bila iya kula kabeh iki wis ngundhangake yen tok anakku si Werkudara kuwi satriya panenggak kang minangka suh pitukuing Pandhawa 5 kuwi mung kowe Bratasena dayane kawruh saka pun bapak nganti andalari kowe kuwi dadi titah sing malati dadi titah sing malati bebayani ambak wujudmu kaya ngono kuwi bebayani aja maneh kok arep daksya lagi rasan-rasan wae mencret bayane ngene pun bapak iki tak paringi ngono bayani aja maneh arep daksya lagi ngrasani kok apa berkos sekepel mesti ora kuat wah ya syukur kula inggih ngaturaken pangabekti Bapak Lemban anakku sing tak dama-dama permadi wong bagus kok muridku sing tak dama-dama sing tak golo-golo wis tak tampa sira ngaturaken pangabekti marang Bapa Sukalima panjenengan kula tampan ana ya nggih bocah bagus permadi inggih Rama Lemban kula tampi Gorawali pamundi kula kowe dadi satriya kang minangka dadi lancuring bawana jagat wis ngundangake karo muridku Panengah Pandhawa dan ampuh ora kalah ampuh mung lawan kakangmu nunggul pawanan si Sena nggonmu titis jemparing nggonmu titis manah samu barang apa wae mbuh gedhe mbuh cilik jagat iku ora ana timbang titisin jemparing ya mung sinandang sesraku Panengah Pandhawa ya kowe pemadi Janaka kabeh kuwi nggonmu sengsem lawan ngelmune pun Bapak saka dayane ngelmunipun pun Bapak aku uga dayane peparingi pun Bapak sesudya mustika ampal isih rumah pemadi isih rumah kuwi gedhe dayane inggih Bapak kuwi tangan jalari kowe titis manah titis jemparing apa wae ku atuh mbok cecek mesti kena mesti pas mesti bener inggih namung saking pemanggih kula nggih langkung pertitis guru kula inggih paduka berempat timbang kula ora iki titis kowe titis paduka Bapak guru ora titis kowe kok titis kowe aku wis tuwa aku ora cuwedeg ngono soalnya tetep titis kowe aku wis tuwa ora cuwedeg mesti mlese tetep jaya permati ati di Pangdurna inggih Bapak Remban
Wis tak to magawe bombong jroning nala. Pangestunipun Bapak Amanana ya, Nggih. Permadi. Inggih, Rama Remban, Gurawalaning panampi kula. Kula ngaturaken mabuk dikunjuk guru-guru. Kula inggih ngaturaken mabuk dikunjuk Remban. Anak murid Remban maneh wis tak tampa. Dadake bombong jroning nala, yo ngaturaken mabuk pangestunipun Bapak Amanana ya. Nang kula sadewa. Inggih, Rama Remban. Kula inggih Gurawalaning kula Remban. Rama Remban sasampunipun sanata enggal. Daya-daya putra paduka sumadong dawuh ketingalipun hanawung ganti rawuh jingandika monggo bapa enggal paring dawuh teng pututan sangangkungaken jangga deningaken karma nampi sabda tama paduka bapa Remban Durma andra ingkang puspita asliring sami ana ambe sekarang dandanyo maweh laras tenaning iya Prabu Puntadewa tebih swan kula saking negari Ngastina nyanyah Baraja tanpa pranggen kuwa sowan Ngabyantara Paduka inggih anak Prabu Puntadewa ing sepisan kula kepengin dilek kayu hananipun kula kepengin dilek kayu hananipun utawi kawontenanipun keluarga ageng negari Ngamarta saka binagi sewu dene kawontenanipun manggih Raharja kalih saking kula beda mriko yen sepisan ingkang apa kalih nggih. Semengko namung gatesanipun ing Bapa Sukalima, kula pinangka dados yutanipun teng neraka. Inggih menika anak Prabu Duryudana Nalendraguna Garing Astina. Ngaturi peksa utawi caos ing dhumateng andika anggir anak Prabu Puntadewa bilih. Wedal mangke. Penggalipun teng neraka Astina nuju nandhang ribet-ribet. Garing Astina persasat ketaman mendung peteng ingkang boten gampil sirna saking dayane Maruta inggih karana penggalipun teng neraka ing Astina anak Prabu Duryudana ribet karana ginubel nampi panangis utawi pamodhaipun inggih menika pulungan paduka putra Nata Astina satria saraja binangun inggih putu kula pun Lesmana Mandra Kumara ingkang ajeng panyuwunipun kepengin sambut susilaning akrama. Nah, panyuwunipun putu kula Lesmana Saraja binangun dhumateng ramanipun inggih menika anak Prabu Duryudana menika dereng dipun wujuti dereng dipun sembadani awit ngalika lampahan ing sampun kamudi. Lesmana menika badhe gadah kayuwan nggihipun kayuwan sambut susilaning akrama. Tamtu namung damel wirangipun keluarga ageng Garing Astina. Sing dhisik kana mesti urung, sing dhisik kana mesti urung, ana urung, ora sida kabeh padha ra gelem. Rabi karo Lesmana mboten purun.
Lampanipun kapengker niku kathah lampan ingkang sampun sinandhang kudu kula semanggenipun badhe palakrama. Pergiwa ya kalah dhisik karo si Gatotkaca. Intisari kalah dhisik karo si Wirawan. Lah coba ngoten niku pripun? Asmarawati kalah dhisik karo si Antasena. Pergiwati kalah dhisik karo si Pancawala. Mangke adhen panyuwunipun kudu kula semanggenipun kepengin bab ingkang tinuju ingkang ginayuh nika boten sanes namung lare Palestri saking Pertapan Cakrawala anakipun pandhita ingkang peparat begawan dewa Kartika ingkang awangi inggih menika pun Indang Kencana resmi kula sampun api-apipun Lesmana nek boten kencana resmi Dimas urung yen boten kencana resmi ora bakal nabi menika aturipun kurunan paduka lha kang nika joget sareng kula sambungan kalian atur kula nyaji nyawuti lakonipun Lesmana menika dados paringan sebel sial dan kasial seret jojonipun kula gadah manggih ingkang saged mala kramaken menika nggih murid kula Panengah Pandhawa pun Permadi awit Permadi niku sinten Aji Asmara Tantra Asmara Gama Asmara Dana lan sakepadanipun mila sedaya asih kalian si Permadi pemanggih kula pemanggihipun teng Bapak Isolimo percados menawi Lesmana menika mangke ngandhapaken anak kula pun Permadi tetamtu saged kawujud anggenipun jejojohan anggenipun palakrama mesake anak ratu wis wayahe rabi rantang rabi kek bekakasian iki apa apa ngasadak netok pun penggalih nggih wilingan menika Dok nggih anak Prabu Puntadewa marantu-rantuan sampun menteh ingkang dados panyuwun kula dhumateng Antika Anggen Puntadewa para paduka nampi dhumateng atur kula para paduka paring idi palilah mateng rayi paduka pun anak kula pun Janaka inggih Arjuna badhe kula semono kula badhe kula bayang badhe kula kanthi dhateng Astina supados mala kramaken pulungan paduka Lesmana Mandra Kumara tetap lopo orang boleh kelima elingo selacak miko yen macono kudu manis murih tentri samaning manungsa sami bar kakangku Prakudara piye Yayi Sajak siat didarbe panemu ing perkara iki sadurunge parep putus
Boyo sing Terangkum Joko Palono
Madya Laras tampil beda. Ya, malam ini tampil beda. Beda. Ya. Minangkani dawuh saking para dulur-dulur utawa kadang-kadang nduk sing sore mawus paring dawuh kelawan aku. Oh ngono. Iki dulur nganggu ya Mas Dita karo kanca-kanca peladen utawa jurwadi termasuk dulurku Taruna ya kuwi kadangku MC Mas Mul iki mau nyuwun lagu Kitir Sumilir. Ngono. Hati-hati ya. Ngono. Mana juga ditandake nduk. Ya, ini kadang-kadang kunyu Madya Laras lawan Gemah Mustika. Ngono. Wahyu Marta ora keri. Ya. Nah, coba tancake berpacu dalam melodi musik.
dhisik genduk, leren dhisik.